bab budaya kuwi ya kudu dijaga merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono? Sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan jarik kuwi tok upakara sing apik. Aja blegegek satulita mel anak anu nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa dole nala garing padha raja sak praptamu nala garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel dole nonamit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya Petruk Padararja sak praptamu. Pangestunipun Bapak wilujeng bekti kula kunjuk Pak. Ya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya tole kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan paring pangestunipun Bapak wilujeng dereng sambikala ayam lho barayah kok ayam ayah dadi atlet yo lempar lembing apa kok lempar lembing ora sumuk Pak ya wis ora apa-apa neng kene pancen tak gawe kepenak kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku tata kramamu ora mbok tinggal Bagong nggih Bapak prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong Bapak ya ngene ya tole mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel kejut raos sing manah kula Pak daya-daya kula ngampiri Petruk tumrap kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya menawi kepareng kawedhane ngakathah tumunten kababarna nanging mriwadi tumraping para tetangga
lan para kawula padukan Karang Kadempel monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan catur netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semanten ugi kula Pak nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula Pak Bapak gadah niat menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir. Gong tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok. Keparang Putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggonmu sowan Nala Garing. Lho niki ngestaken dawuh, Pak. Lho niki ngestaken dawuh, Pak. Lho niki ngestaken dawuh, Pak. Nala Garing Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki. Wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah. Pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas sepatu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan. Tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar kene omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan wisatawan kok para-para sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nala Garing Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura.
Kena aku matur Bagong ku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Ah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liya-liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa ki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi jandane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho. Rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri. Aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ha iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Lho. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki
sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan jarik kuwi tok upakara sing apik. Aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput ning nggon apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dibijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki apik lho neng dadi celeng. Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, Reng. Waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucruk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ya to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugreh-ugreh. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit ta anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Gong. Kose. Aja nesana susik. Kuwi kok njur titik bangun, titik bangun. Jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Pokoke bakule tas pojokan kaya wong mblegentung dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bungan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe. Kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus jok jejerke beda. Ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomong iki karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full.
Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ah iya. Kabeh ki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah. Darmaning wong seni ki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo, apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kosike. Bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut. Kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak. Kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangkadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Jantenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Wis ben ora apa-apa. Ha iya. Semono gareng iki. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Dereng ngantos pariposami Balwacana. Kasaru geger njaba sami alok yen tana priyagung rawuh. Sinten kemparung prapting wonten ing padukan Karangkadembel minggah majaning pendhapi padukan menika ta warnane lancur-lancur Pandhawa.
Papandikan Bambang Antasena, Raden Garukaca, Raden Hanantarja, Raden Abimanyu, Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni akarya cingak kang samya mulat. Lah kok ting gruduk? Tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarja padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutuk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye, Rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa, Rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Garukaca, Nala Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nala Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Tru. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumasamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kandha nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aku, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwa Nayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Ha piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ha iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa?
Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Gumbala nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa to wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki Petro. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petro Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek aku mbak Semar karo aku tak plotroke kathoke aja gong. Ora mbak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, aku ingkang golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Durawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Durawati Paman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metrentreng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Untukku wis ra ana kabeh. Tak mut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sapa? Kakang Galucuk karo Abimanyu. Oh, Kakang Galucuk karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggre suwan negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten isa niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang Gong ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat Baladewa Tru. Nek nganti kosowan mrana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae ana sing melu. Aku lusi asikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandura ya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan carane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara.
praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa laraban. Gawe kaget. Lah kok Karang Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibageke karo Bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok Pleguduk Suwaru Gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanana. Eyang Peremban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar Kepuranyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandhulke ning dodoke apa. Dinai rante. Engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungap engko loro, praptaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen Keparanyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya swanana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi
pewujudan ingkang mawa cahya ing mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta? Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem semane Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Sang arepku ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Lah kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentina ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa.
Apa mbok anggap nek aku wis ana anak pendhok iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Ndandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku montor duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku apa meneh bayi-bayi putu-putuku anak-anak Pandhawa aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampenake dhewe. Nek sampean ngendika sampenake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iki mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggung-ganggung. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi?
Ana apa, Pak? Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen mbantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngentutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca ndedol saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Bag. Ya tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan.
Njuk bathine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Ya sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa. Iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem itu bebeda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono guneg aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem saestu Den? Iya tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba karo aku. Bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong ngomongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kok metu kok? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya.
isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndoro-ndoro wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak ya Pak. Nah ndi? Manut. Nang sarean mau ndi? Woi. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane kan yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Hah. Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora angel modar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Sayo mlebu iki selak blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Ha. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Ciluli demlong kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Ya mangga dados. Dek Mate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durung Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang kelungsu nek melu padha budal. Iso ae kula diraken Kakang Mas Moha pas kula diraken. Antasena, Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngeglahon ing dalan. Monggo sing ngendikake Bekawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye?
baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira antas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora usah dadak ndirasa ewuh pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadau barat. Miguel. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Artaparma mboten purun kundur kula ingkang badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah.
Antarja? Piye? Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ning ngendi tanganmu. Melocot siram. Oh tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju wonten, Jo. Modal ae. Wah. Aduh. Wedan. Wah. Wah. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula sumanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula sumanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gak nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dolo cek barep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciit. Barang niku dheweke le temandange ceban, nggih ceban, ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula diel. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene, gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai, sikut cangkeme, dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri, jegloke raine jegloke dengkul, blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to Ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Dis walik set ngenten terus ngenten iki ludung ngenten iki.
kewan iki. Mane cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinahe dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku lajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe lho, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gatotkaca, kuku kula dukumba kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mikir kula tantangane Dewan. Ya maju. Gelem banter ya. Putus. Waduh. Kekena caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Citraksi sing iso mateni Antasena. Pengumuman. Citraksi iso mateni Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke.
bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seneng banget. Nantun jreng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng banget. Sampeyan kuku kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. heeh. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene kula candhane kula jreng dumbulke sabetke sayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrata kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempit ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon. Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenake. Ora arep wani ngong apa man. Karo to wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban suja maneh dadi apa ibarate.
Hyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat.